Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kita sambung pengajian selanjutnya kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran karangannya Syekh Imam Abi Zakaria Yahya bin Syaraf Nawawi rahimahullah. Fasal fi ikhtisari sujudi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal mu'alif wal musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi ma fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki iku faslun fasal swijing ibarate fasal fi ikhtisari sujudi ing dalem mertelaaken ngringkes sujud wa huwa ro'a ayatan au ayataini summa yasjuda. Wa huwa utawi wong iku ro'a arep yen to maca sapa wong maca ayatan ing sak ayat au ayataini atawa maca ing rong ayat au ayataini atawa maca ing rong ayat summa yasjuda mongko nuli yen to sujud sapa wong. Fasal menerangkan meringkasnya sujud wa huwa ro'a ayatan au ayataini summa yasjuda. Seseorang membaca satu ayat atau dua ayat kemudian sujud. Summa yasjuda. Lafaz summa ini ngato. Wal fa'ulit tartibi bittisoli. Wa summa litartibi bimfisoli. Setelah membaca satu ayat atau dua ayat kemudian sujud. Hukia dan cerita akan Sopo Ibnul Munziri, Imam Ibnul Munzir ngani Sya'bi ando saking Imam Sya'bi wal Hasanil Basri lan Syekh Hasan Basri wa Muhammad ibn Sirin lan Muhammad bin Sirin wa Nakhongi lan Imam Nakhongi wa Ahmad lan Imam Ahmad wa Ishaq lan Imam Ishaq yen anahum temen setuhune Sya'bi, Hasan Basri, Muhammad bin Sirin, Imam Nakhongi, Imam Ahmad, Imam Ishaq iku karohu podo sengit sapa Imam Sya'bi, Hasan Basri, Muhammad bin Sirin, Imam Nakhongi, Imam Ahmad, Imam Ishaq sengit ngandalika ando saking mengkono-mengkono ikhtisari sujud. Diceritakan oleh Ibnul Munzir dari Imam Sya'bi, dari Hasan Basri, dari Muhammad bin Sirin, dari Imam Nakhongi, dari Imam Ahmad, dari Imam Ishaq bahwa beliau itu tidak senang meringkas sujud. Ya harus sujud. Kalau memang tilawah ya sujud tilawah. Bismillahirrahmanirrahim. Wangan Abi Hanifah lan cinarito saking Imam Abu Hanifah wa Muhammad ibnil Hasani lan Muhammad bin Hasan
wa Abisurin lan Imam Abisur. Diceritakan dari Imam Abu Hanifah Muhammad bin Hasan Abisur yen anahu temen setune ikhtisari sujud iku la baksa ora dadi bahaya iku maujud bihi kelawan wong. Diriwayatkan oleh Imam Abu Hanifah Muhammad bin Hasan Abisur annahu la baksa bihi, meringkas sujud itu tidak apa-apa, la baksa bihi, tidak apa-apa. Wahada muqtadha madhabina, wahada utawi iki dawuh la baksa, wahada utawi iki dawuh la baksa, iku muqtadha madhabina patrapane madhab ingsun, iku muqtadha madhabina patrapane madhab ingsun. Dawuh la baksa, tidak apa-apa. Itu muqtadha madhabina, penentuan, ketetapan madhabku, kata Syekh Zakaria Al-Ansori. Muqtadha itu patrapan ini penentuan. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki ku faslun fasal siji barate fasal. Idza kana musalliyan munfaridan sajada likiraati nafsihi. Idza kana ari kalane ana sapa wong ana iku musalliyan wong kang salat, sipate musalli munfaridan kang ijen. Jawabe idza kana sajada mongko sujud sapa wong oleh sujud niku wauli qiraati nafsihi krana wacane awak dhewene wong. Li qiraati nafsihi krana wacane awak dhewene wong. Idza kana musallian munfaridan sajada li qiraati nafsihi. Ketika seseorang sholat sendirian, maka sujud dengan bacaannya sendiri. Sholat sendirian, baca surat sajdah, surat yang disunahkan untuk sujud tilawah, sujud. Bismillahirrahmanirrahim. Falau taroka sujuda tilawati warokama. Falau taroka mongko lamun ninggal sapa wong sujuda tilawati ing sujud tilawah, waroka ngalan ruku sapa wong. Falau taroka sujuda tilawati warokaa. Bila seseorang meninggalkan sujud tilawah, tidak melaksanakan sujud tilawah dengan bacaannya sendiri, warokanga kemudian sendirinya ruku, summa aroda mongko nuli ngarepaken sapa wong ayas juda ing yento sujud sapa wong litilawati krana wacan lam yajus mongko ora wenang apa sujud tilawah. Falo taroka sujuda sah tilawati warokanga summa aroda ayas juda litilawati lam yajus. Kapan seseorang meninggalkan sujud tilawah? Tentunya harus ada sujudnya, tapi dengan bacaan tersebut orang yang sedang sholat tidak sujud tilawah, bahkan langsung melaksanakan ruku. Ketika sudah ruku, summa aroda ayat juda litilawati, pakai summa ini berarti ada senjang waktu sampai ruku sih. Summa aroda ayat juda litilawati, setelah ruku menghendaki sujud tilawah. Jawabnya lam yajuz, maka tidak diperbolehkan untuk sujud tilawah. Sudah kadung ruku. Berarti ketika sujud tilawah masih berdiri sampai ayat sajdah harus sujud, ya langsung saja, tidak usah ruku-rukuan, langsung gedeprek. Maka tentunya kita sebagai santri harus tidak usah
gumunan karena kita tidak sering sujud tilawah. Pas ketepatan jamaah di masjid yang imamnya juga ahli Quran, baca ayat sajdah langsung sujud, jenengan bingung. Sedang apa sih ini? Belum waktunya ruku langsung gedeprek sujud. Tahu-tahu itu sujud tilawah. Kesimpulannya perlu kita pelajari bacaan-bacaan yang ada di Al-Quran supaya begitu paham ketika melaksanakan sholat. Nyatanya imam baca surat sajdah yang harus kita sujud tilawah, ikut kita tidak bingung. Lam yajus mongko ora wenang apa sujud tilawah. Fa in fa'ala ma'al ilmi, terpaksa orang sudah baca ayat sajdah kemudian tidak dilaksanakan langsung ruku, setelah ruku punya kehendak sujud tilawah, dia tahu hukumnya. Fa in fa'ala mongko lamun agawe sapa wong mangal ngilmi bareng sartane weruh, batolat mongko batal apa salatuhu salate wong. Batal malahan jadi salate wong sekadung tahu sih. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in kana mongko lamun ana sapa wong ana iku kodhawa temen-temen temurun sapa wong lirukungi krana ruku. Fa in kana qad hawali ruku, jika seseorang itu turun untuk melaksanakan ruku, walam yasil lan ora tumeka sapa wong ila hadira, ila hadirraqiina, maring pelanggerane wong kang rukuk kabeh. Ila hadirraqiina, maring pelanggerane wong kang rukuk kabeh. Fa in kana qad hawali ruku, jika seseorang yang sedang melaksanakan sholat baca ayat sajdah turun melaksanakan ruku, walam yasil ila hadirraqiin, belum sampai dengan pelanggarannya orang yang ruku, berarti gigir kita ini belum lurus, baru mau melaksanakan ruku. Jaza mongko wenang opo ayat sudar pianto sujud sapa wong litilawati krana wacan. Ya langsung tinggal disempurnakan sujud sekalian, sujud tilawah. Tapi kalau kita sudah rukuk persis dengan aturannya orang rukuk, baru kita melaksanakan sujud tilawah, toh pribadinya memang tahu aturannya. Tidak seperti itu. Di sini disebutkan batolat sholatu. Bismillahirrahmanirrahim. Walau hawalan lamun temurun sapa wong li sujudi tilawati, krana sujud tilawah summa bada, mongko nuli pertelo sapa lahu kadhe wong, waro jangalan bali sapa wong ilal qiyami maring adeg, jaza mongko wenang, jaza mongko wenang apa sujud tilawah. Walau hawali sujud tilawati, jika orang yang sholat turun untuk melaksanakan sujud tilawah, summa badalahu, tidak dilangsungkan, kemudian tidak dilangsungkan.
bagi orang yang sudah turun untuk sujud tilawah. Warojanga ilal qiyami, bahkan malah berdiri lagi. Jaza. Itu diperbolehkan. Bismillahirrahmanirrahim. Yaitu lagi-lagi walam yasil ila hadir rokiin. Belum sampai tepat dengan peraturannya orang yang ruku. Bismillahirrahmanirrahim. Amma idza asho al-munfaridu bis sholati li qiraati qari'in fis sholati aw hariha fala yajuzu lahu ayyasjuda walau sajada ma'al ilmi batalat sholatuhu. Amma idza asho anapun utawi ari kalane nenglengaken. Nenglengaken itu bukan kepalanya diginikan. Nenglengaken itu memperhatikan, ditata dengan ketenangannya hati, mendengarkan apa yang dibaca oleh qari atau imam. Amma idza asho anapun utawi ari kalane nenglengaken sapa al-munfaridu wong kang salat ijen bis sholati kelawan salat li qiraati qari'in krana wacane wong kang maca. Oleh nenglengaken munfarid kelawan wacane qari' kuwi mau fis sholati ing dalem jerone salat au ghariha atawa ing dalem liyane salat. Adapun ketika orang yang sholat sendiri memperhatikan sekali bagi pembacaannya orang yang sedang baca di dalam sholat atau lainnya sholat, bisa di luar sholat. Falaya juzu iku falaya juzu mongkora wenang lahu kade munfarid opo ayas juda yento sujud sopo munfarid. Orang yang sholat sendirian itu maka tidak diperbolehkan sujud. Opo ayas juda yento sujud sopo munfarid. Walau sajadalan lamun sujud sopo munfarid ma'al ilmi bareng sartane beruh batolat mongko batal apa sholatu sholate munfarid. Bahkan ketika sujud itu tahu batolat sholatu. Amal musolli anapun utawi wong kang sholat fi jamangatin ing dalem berjamaah. Adapun orang yang sholat berjamaah iku fa ing kana mongko lamun ana sapa musolli ana iku imaman imam. Fahuwa mongko utai musolli iku kalmun faridi kaya wong kang salat ijen. Amal musolli fi jamaatin fa ing kana imaman fahuwa kalmun faridi. Adapun orang yang salat berjamaah fa ing kana imaman bila jadi imam fahuwa kalmun faridi, maka orang yang salat tersebut seperti orang yang sholat sendirian, berarti tidak jamaah. Orang yang sholat berjamaah, jika itu imam, hukumnya seperti orang sendirian. Wa idza sajada lan narikalane sujud sapa al imamu imam. Litilawati nafsihi krana wacane awak dhewene imam. Wajaba mongko wajib ngalal makmumi ngatasé makmum apa ayas juda. Arep yen to sujud sapa makmum mangahu bareng sartane imam. Wa idza sajada al imamu li tilawati nafsihi wajaba ngalal makmumi ayas juda ma'ahu. Apabila imam sujud karena bacaannya sendiri dalam ayat sajda wajib alal makmumi ayas juda mangahu. Maka wajib bagi makmum sujud bersama imamnya. Fa ilam yaf'al mongko lamun ora agawe sapa makmum. Batolat mongko batal apa salatu salate makmum.
fa illam yaf'al batolat sholatuhu. Bila makmum tidak ikut sujud seperti sujudnya imam, batolat sholatuhu, maka makmum yang tidak mengikuti langkahnya imam, sholatnya bahkan batal. Bismillahirrahmanirrahim. Fa illam yasjud al imamu lam yajuz lil makmumi ayasjuda. Sebaliknya niki, fa illam yasjud mongko lamun ora sujud sapa al imamu imam, lam yajuz mongko ora wenang, lam yajuz mongko ora wenang lil makmumi kadhe makmum apa ayasjuda, arep yen to sujud sapa makmum. Fa illam yasjud al imamu lam yajuz lil makmumi ayasjuda. Bila imam membaca ayat sajdah tidak sujud tilawah, itu maksudnya makna mafhum, arti mafhum, lam yajuz lil makmumi ayasjuda, maka bagi makmum tidak diperbolehkan sujud sendiri. Ya kalau seperti itu ya jelasnya makmum tidak ikut ayat dia al imamah, tidak mengikuti langkah imam. Kesimpulannya, bila imam baca ayat sajdah dan melaksanakan sujud, secara otomatis makmum harus mengikuti. Berarti makmum tidak boleh sujud tilawah sendiri bila imam yang baca ayat sajdah tidak sujud. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in sajada, terpaksa kok sujud makmumnya. Fa in sajada mongko lamun sujud sapa makmum batolat mongko batal apa salatuhu salate makmum. Bila makmum sujud sendirian tidak mengikuti imam, batal sholatnya. Hukumnya tidak jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, kalau imam baca ayat sajdah, tentunya disunahkan untuk sujud tilawah. Kok imam tidak melaksanakan sujud tilawah? Kelanjutannya bagaimana nasibnya makmum? Walakin yustahabu lan tetapine den sunataken. Walakin yustahabu lan tetapine den sunataken opo ayas juda. Arep yen to sujud sapa makmum. Idza faroho ari kalane wus rampung sapa makmum minas sholati saking salat wala yuta'akkadu lan ora den kukuhaken apa ayas juda. Walakin yustahabu ayas juda idza faragha minas sholati wala yuta'akkadu. Bahkan disunatkan bagi makmum sujud sendiri ketika sudah selesai sholat. Wala yuta'akkadu, hanya tidak sunat mu'akkad. Gitu loh. Paham sih kamu seneng sujud tilawah, imam kok tidak baca ayat sajdah yang tentunya sunat sujud tilawah, tidak sujud, ya kan tidak. Makmum sujud setelah salam lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sujud tilawah. Tapi wala yuta'akkadu, sujudnya yang setelah selesainya sholat jamaah itu tidak tergolong golongannya sujud yang muakkad. Bismillahirrahmanirrahim. Walau sajadalan lamun sujud sapa al imamu imam. Walam ya'lam lan ora weruh sapa al makmumu makmum. Walau sajada al imamu walam ya'lam al makmumu. Imam membaca suratan yang di dalamnya ada ayat sajdahnya. Imam melaksanakan sujud tilawah, walam ya'lam
al makmumu. Makmumnya nggak tahu, nggak terbiasa. Sampai nggak tahu kalau imam sedang sujud, nggak tahu. Tapi hatta rofanga sehingga ngangkat ning junjung, hatta rofanga sehingga ngangkat sopo al imamu imam, ngangkat rok sahu ing sirai imam minas sujudi saking sujud. Kapan imam sujud, makmum nggak tahu. Sampai dengan imam sudah ngangkat kepalanya dari sujud. Berarti imam sujud ya. Ya, kayaknya sujud tilawah itu berarti ramang-ramang agak tahu hukumnya. Sama sekali nggak tahu. Tahu-tahu oh imam bangun dari sujudnya, sujud tilawah. Kalau terjadi yang seperti itu, walau sajada al imamu walam ya'lam al makmumu hatta rofanga al imamu rosa'u minas sujud. Bila imam sujud, makmum tidak tahu sehingga imam mengangkat kepalanya dari sujud. Fahuwa mongko utawi makmum iku ma'dzurun dan ngudhuri, iku ma'dzurun dan ngudhuri fitaholu fihi, arokate fitaholu fihi ing dalem kerine makmum. Ya. Imam sujud, makmum tidak tahu sujudnya imam. Tahu-tahu imam sudah mengangkat kepalanya dari sujud. Bagaimana hukumnya makmum? Fahuwa ma'dzurun. Makmum itu ma'dzur dan ngudhuri dan trimo alesane. Ma'dzur itu wong isi maful adzara fahuwa adzirun wa dzaka ma'dzurun. Kadzaka maf'ulun lisa bin ya'ti maf'ulatin wasani maf'ulati iku ma'dzurun dan ngudhuri dan trimo alesane. Ngudur ya alesan. Fitaholu fihi ing dalem ngerine makmum. Makmum yang tertinggal itu hukumnya ma'dzur lah. Diterima alesane. Saking bodone makmum lah. Walayas judu. Bismillahirrahmanirrahim. Walayas jusulan ora wenang opo ayas juda. Arep yen to sujud sapa makmum. Walaya juju ayas juda. Tahu-tahu sudah bangun dari sujudnya si imam yang baru bangun dari sujudnya, walaya juzu ayas juda. Makmum jelas tadi ketinggalan, tidak ikut sujud tilawah, tidak usah atau tidak perlu, tidak diperbolehkan untuk sujud sendiri. Walau ngalima lan lamun ngaweruhi sapa makmum. Wal imamu hale utawi imam. Ba'du ing dalem sakwise sujud. Ba'du ing dalem sakwise sujud. Iku fis sujudi ing dalam sujud. Walau alima wal imamu ba'du fi sujudi. Kapan makmum tahu imam setelah melaksanakan sujud? Jadi sujud lah kapan? Wajib mongko wajib apa as-sujudu sujud. Belum tertinggalan jauh. Falau hawa mongko lamun temurun sapa makmum ila sujudi maring sujud. Falau hawa ila sujud, bila makmum turun untuk melaksanakan sujud, farofanga mongko tangi sopo al imamu imam wahwa utawi makmum iku fil huwiyi ing dalem temurun. Kapan makmum turun untuk melaksanakan sujud, imam
bangun atau mengangkat kepalanya habis dari sujud, wa huwa fil huwi, maksudnya makmum sedang mulai turun mau sujud, imam sudah bangun, bagaimana? Rofangah mongko tangi sopo makmum mangahu bareng sartane imam. Ya nggak usah makmum sujud sendiri. Wah, langsung ikut saja imam bangun. Walam yajus lan ora wenang opo asujudu sujud. Unik niki, unik kudu dipelajari sing temenanan. Di gatekaken. Ya sebetulnya nggak begitu sulit sekali. Walam yajus lan ora wenang opo asujudu sujud. Wakada lan iku tetep kaya mengkono-mengkono makmum. Abdhaifu utawi wong kang apes. Alladzi yadhaif silalladzi hawa kang temurun sapa dhaif atau alladzi. Mangal imami bareng sartane imam. Wakada abdhaifu alladzi hawa ma'al imami. Dan begitu pun juga hukumnya makmum sama dengan orang yang dhaif, orang yang lemah, alladzi hawa ma'al imam, orang yang lemah yang turun bersama imamnya mau melaksanakan sujud tilawah. Idza rafanga ari kalane tangi niku bangun dari sujud. Idza rafanga ari kalane tangi sapa al imamu imam qabla buluhi dhaifi ing dalem sadurunge tumekane wong kang apes ila sujudi maring sujud. Alasane lisur ngatil imami krana enggale imam. Lisur ngatil imami krana enggale imam. Wa badhil makmumi. Wa badhil makmumi lan teledore makmum. Idza rafanga al imam. Maksudnya gini loh. Makmum itu tergolong golongannya orang yang dhaif, lemah. Ikut turun mau sujud tilawah bersama imam. Ternyata idza rafanga il imamu qabla buluhi dhaifi ila sujudi. Makmum yang lemah itu sebelum sampai sujud, imam sudah bangun dari sujudnya. Alasannya lisur ngatil imam wabat il makmumi. Imamnya cepat, makmumnya teledor. Makmumnya tidak cepat gitu loh. Teledor ya bahasa Jawa. Tidak cepat. Eyek-eyek lah bahasanya. Yarjingu mongko bali sapa dhaif pangahu bareng sartane imam. Wala yasjudu lan ora sujud sapa dhaif. Makmum yang dhaif, yang lemah, turun bersama imam, maksudnya mau sujud tilawah, tahu-tahu imam sudah bangun dari sujud tilawahnya, sebelum makmum yang lemah itu sampai ke tempat sujudnya, kepalanya ini belum sampai karena cepatnya imam. Terus nasibnya makmum yang lemah bagaimana? Yarji'u ma'ahu walayah situ. Ya kembalilah, nggak usah jadi sujud. Pokoknya mengikuti langkahnya imam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma ingkana al-musalli makmuman. Falaya juzu ayas judali kiro'ati nafsihi. Wa amma ingkana anapun utawi lamon ono. Wa amma ingkana anapun utawi lamun ana sopal musolli wong kang salat ana iku makmuman makmum. Adapun bila orang yang salat berupa makmum, apabila orang yang salat
jadi makmum lah. Iku falaya juzu mongko ora wenang apa ayas juda arep yen to sujud sapa makmum dikira ati nafsihi krana wacane awak dhewene makmum. Pas ketepatan makmum itu baca ayat sajdah. Itu makmum secara otomatis kan ada imamnya. Falaya juzu ayat juda dikira ati nafsi. Tidak boleh sujud tilawah karena bacaannya sendiri. Wong imame sujud ora kok. Walali qiraati ghairi imamihi. Walali qiraati ghairi imamihi lan ora wenang sujud krana wacane liyane imame makmum. Contoh sedang jamaah ada yang baca ayat sajdah tapi bukan imamnya. Si fulan sedang makmum. Tidak diperbolehkan untuk sujud karena bacaannya selainnya imam. Bila terjadi sujud, imamnya tidak sujud tilawah karena ada orang yang sedang baca Al-Quran sampai pada ayat sajdah, ayat yang diperbolehkan untuk sujud, disunahkan sujud tilawah, kok terpaksa sujud, imamnya saja gak sujud kok. Fa'in sajada mongko lamun sujud sapa makmum, batolat mongko batal apa salate makmum. Salatnya batal. Makmum harus mengikuti langkahnya imam. Yang baca ayat tilawah itu kan orang lain di luar jamaah. Bismillahirrahmanirrahim wa yukrahu lan den makruhaken lahu kaduwe makmum. Apa qiraatus sajdati maca surat as-sajdah. Makruh. Makmum itu makruh baca surat as-sajdah yang jelas di dalamnya nanti disunahkan sujud tilawah. Wong imam belum tentu baca suratan yang ada di dalamnya untuk melaksanakan sujud tilawah. Makruh. Wa yukrahu lan den makruhaken lahu kaduwe makmum apa al-isgha'u nenglengaken. Apa al-isgha'u nenglengaken mendengarkan dengan ketenangan hati. Apa al-isgha'u nenglengaken ila qiraati ghairi imamihi maring wacane liyane imame makmum wa yukrahu lahu al-isgha'u ila qiraati ghairi imamihi. Bagi makmum dihukumi makruh mendengarkan dengan ketenangannya hati bacaannya selain imam. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki ku fasal swiji bar wasal. Fi waqti sujudi ing dalem mertelaaken wektune sujud litilawati krana wacan. Qala al ulama'u yambahi ayyakonga akiba ayati sajdati allati qara'aha aw sami'aha. Qala wis ngendika sapa al ulama'u ulama dawe ngeten yambahi prayuga apike. Yambahi prayuga apa ayakonga arep yen to tumiba apa sujud tilawah ngakiba ayati sajdati ing dalem sause ayat sajdah alati yo ayat sajdah qara'aha kang maca sapa wong ing ayat sajdah au samingaha atau ngrungu sapa wong ing ayat sajdah. Para ulama berkata yang bagi ayakonga ngakiba ayati sajdati alati qara'aha au sami'aha. Sayugjanya
Maksudnya dituntut sujud tilawah setelah ayat sajdah yang dibacanya atau mendengarkannya. Kalau dibacanya berarti dibaca sendiri, atau mendengarkannya berarti orang lain yang membaca. Kalau jamaah berarti imamnya yang membaca lah. Fa in akhara mongko lamun ngakhiraken sapa wong walam yatul lan ora suwe apa al-faslu pisah sajada mongko sujud sapa wong wa fa in akhara walam yatul lan ora suwe apa al-faslu pisah sajada mongko sujud sapa wong fa in akhara walam yatul al-faslu sajada. Bila orang mengakhirkan dan tidak lama pisahnya, maka boleh sujud. Wa intolalan lamun suwe opo al-faslu fakod fata mongko teman-teman pot ini maksudnya tertinggal lah, bukan pot tempat bunga. Fakod fata mongko teman-teman pot opo as-sujudu sujud. Wa intola fakod fata as-sujudu. Bila jeda atau sesuatu yang memisah itu lama, faqad fata as-sujudu, maka sudah tidak ada waktunya untuk sujud, selesailah, tidak ada waktu sudah, faqad fata, sudah ketinggalan sujudnya. Bismillahirrahmanirrahim. Fala yaqdi mongko ora ngodoni sapa wong ngalal madhabi ing atase madhab as-sahih kang sahih al-mazhuri kang masyhur. Fala yaqdi ngalal madhabi as-sahih al-mazhuri, maka ketika sudah terpisah lama tidak usah sujud. Fala yaqdi, dan tidak usah diqadha alal madhabi sahih al-masyhur, menurut madhab yang sahih dan madhab yang kondang. Kama kaya dene barang latu kedo ora den kodoni apa sholatul kusufi, salat grahana srengenge. Kama latu kedo sholatul kusufi, sebagaimana tidak dikodok salat gerhana matahari. Bismillahirrahmanirrahim. Khusuf itu matahari bulan. Matahari bulan. Gerhana bulan gitu loh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan wis ngendika sapa ba'du ashabina, setengahe pira-pira santri ningsun, dawe ngeten fihi qaulun dhaifun, fihi iku tetep ing dalem, fihi iku tetep ing dalem sujud tilawah qaulun utawi kaul dhaifun kang apes, innahu annahu teman sejune sujud tilawah iku yukba den kodoni apa sujud tilawah kama tukdo kaya oleh den kodoni apa as-sunanu pira-pira sunat ar-ratibatu kang rawatib kang ngiring-ngiringi maring salat fardu, ar-ratibatu kang rawatib kasunati subhi kaya sunat subuh, wadzuhri lan sunat duhur, wa ghairi himalan liyane sunati subhi wadzuhri. Wa qala ba'du ashabina, sebagian santri-santriku Imam Zakaria Al-Ansori mengatakan fihi qaulun dhaifun, tentang masalah sujud tilawah ini qaulun dhaifun, kaul yang tidak bisa dipertanggungjawabkan. Annahu yuqdha kama tuqdha sunat, maksudnya yang kaitannya sujud tilawah diqadha kama tuqdha as-sunanu ar-ratibatu, sebagaimana diqadhanya sunat-sunat rawatib, kasunati subhi wa dhuhri, seperti sunat subuh, sunat duhur yang tertinggal, wa ghairihima, dan selain sunat subuh dan sunat duhur. Ketika tertinggal ya sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Fa amma idza kana mongko anapun utawi ari kalane ana. Fa amma idza kana mongko anapun utawi
ari kalane ana sapa alqari wong kang maca awil mustamingu atawa wong kang amrih krungu ana iku muhdisan wong kang hadas fa amma idza kana alqari'u awil mustami'u muhdisan. Adapun bila orang yang baca atau orang yang mendengarkan itu dalam kondisi hadas. Wong kang hadas ya dalam kondisi hadas. Nginda tilawati sajdati ing dalem nalikane maca ayat sajdah. Makna mafhumnya gini loh. Ketika ada qari, orang yang membaca, atau orang yang mendengarkan dalam kondisi hadas ketika baca ayat sajdah. Gimana itu? Fa'in tatoharo. Fa'in tatoharo mongko lamun sesuci sapa muhdisan ngangkurbin ando saking zaman kang parek sajadah mongko sujud sapa qari ketika baca surat sajdah dalam kondisi hadas atau ketika mendengarkan ayat sajdah dalam kondisi hadas membaca sendiri atau mendengarkan, tapi kedua-duanya kondisinya hadas. Sampai dengan ayat sajdah dituntut sunnah untuk sujud, tapi kondisinya hadas, cepet-cepet wudhu, terus sujud tilawah, gimana? Boleh. Tapi cari airnya jauh dan lain sebagainya, selang sekian waktu ya nggak usah. Wa in ta'akhkharat lan lamun keri. Wa in ta'akhkharat lan lamun keri apa taharatuhu sucine qari. Hatta tola sehingga suwe apa al-faslu pisah. Wa in ta'akhkharat taharatuhu hatta tola al-faslu. Bila sesucinya orang yang baca ayat sajdah atau mendengarkan jeda waktunya lama pisahnya. Fasahihu mongko utawi kaul kang sahih al-mukhtaru kang den pilih. Alladzi ya mukhtar sileladzi kotonga kang mesti kotonga kang mesti bihi kelawan sujud potonga kang mesti biklan sujud sopo al aksaruna ulama kang akeh jika bersucinya melalui waktu yang lama menurut kaul yang sahih yang dipilih yang telah dipastikan oleh ulama banyak anahu teman setuhune qari awil mustami iku layas judu ora sujud sapa qari awil mustami. Tidak usah sujud tilawah ketika pisahnya lama. Waqilalan den ngendikaaken apa yasjudu sujud sapa qari menurut kil sujud. Tapi ya yang terpilih ya enggak usah. Wa huwa kaul iku ikhtiyarul Baghawi. Permilih Imam Baghawi menurut kaul yang dipilih oleh Imam Baghawi ya sujud. Iku ikhtiarul Baghawi permilih kaule Imam Baghawi min ashabina saking piro-piro santri ingsun kama yujibu kaya oleh jawab sapa wong kama yujibu kaya oleh jawab sapa wong al muadzina ing wong kang adzan
ba'dal firohi ing dalam sause rampung minas sholati saking sholat. Ketika kita melaksanakan sholat fardu atau sholat sunat lah bahasanya, ada kumandang adzan. Apa ketika sholat juga jawab adzan? Nggak perlu. Setelah selesai muadzin, Allahu Akbar, la ilaha illallah, baru sujud. Wal iktibaru utawi milang-milang fitulil fasli ing dalam suwene pisah. Seberapa ukuran wal iktibaru fitulil fasli? Yang direken lamanya pisah itu ukuran seberapa? Fi hadza ing dalam iki sujud. Iku bil urfi kelawan pengadatan. Pengadatan itu ya kebiasaannya. Lama dan tidaknya seberapa ukuran umum lah. Iku bil urfi kelawan pengadatan ngalal mukhtari miturut ing atase kaul kang den pilih. Menurut kaul mukhtar, menurut kaul yang dipilih, lamanya pisah antaranya selesainya ayat yang disunahkan untuk sujud tilawah dengan si fulan menyelesaikan pekerjaannya wajibnya itu seberapa? Bil murfi, ya kebiasaan lamanya berapa? Wallahu ta'ala gusyallah iku alamu dat kang udaneni hadza utawi iki ku fasun pasal suci barate pasal. Idza qara'a as-sajdati kullaha aw sajadatin minha fi majlisin wahidin. Idza qara'a arikalane maca sapa wong as-sajadati ing pira-pira ayat sajdah kullaha ya sekabane sajadah aw sajadatin atawa pira-pira sujud minha saking as-sajadat oleh maca fi majlisin ing dalem pelungguhan wahidin kang siji. Sajadah mongko sujud sapa wong likulli sajdatin kaduwe saben-saben sujud. Likulli sajdatin kaduwe saben-saben sujud bila khilafin kelawan tanpa pasulaya. Idza qara'a as-sajadati kulliha aw sajadatin minha fi majlisin wahidin sajada likulli sajdatin bila khilafin. Ketika orang membaca ayat-ayat sajdah secara keseluruhan atau ayat sajdah dalam satu majelis sajada likulli sajdatin bila khilafin, maka disunahkan untuk sujud tilawah setiap ayat sajdah dibaca. Yang demikian itu bila khilafin, dengan tanpa ada kontra dalam pendapat. Berarti semuanya sepakat para ulama. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'in karoro mongko lamun bolan baleni sapa wong al ayata ing ayat al wahidata kang siji. Fa'in karoro al ayat al wahidata, jika seorang mengulang-ulang ayat satu, oleh ngulang-ulang atau bolan baleni kue mau fi majalisa ing dalam piro-piro nggon pelungguan, bukan majelisi tapi majalis. Mafa'ila wakun lijam in musbihin mafa'ila fi majalisa ing dalam piro-piro pelungguan. Fa in karrara al ayata al wahidata fi majalisa, jika seseorang mengulang-ulang ayat satu di beberapa tempat, sajadah mongko sujud sapa wong likuli marotin kate saben-saben saambalan bila khilafin kelawan tanpa pasulaya. Fa in karrara al ayat al wahidata fi majalisa sajadah likuli marotin bila khilafin. Bila seseorang mengulang-ulang ayat satu pada beberapa tempat, maka setiap sekali ayat
perkenankan sujud bila khilafin dengan tanpa ada perbedaan pendapat. Fa ing karoroha mongko lamun bolan baleni sapa wong ing sajadatin fil majlisi ing dalam nggon pelungguhan al-wahidi kang siji. Fa ing karoroha fil majlisil wahidi, bila seseorang mengulang-ulang ayat sajdah dalam majlis satu, dalam satu majlis, nudhira mongko den bicara, nudhira mongko den bicara apa karoroha, maka dibahas. Fa ilam yasjud mongko lamun ora sujud sapa wong lil marrati kadhe ambalan al ula kang dingin. Fa ilam yasjud lil marratil ula, bila seseorang tidak sujud pada ayat pertama kali, ayat saja pertama, kafahu mongko nyukupi ing wong, kafahu kafa mongko nyukupi hu ing wong apa sajdatun sujud wahidatun kang siji nganil jamingi ando saking sekabehane. Kafahu sajdatun wahidatun anil jami'i, bila ayat sajdah diulang-ulang pada satu tempat, kok pada ayat sajdah pertama tidak sujud, cukup sujud sekali dari beberapa ayat-ayat saja. Wa in sajadalan lamun sujud sapa wong lil ula kadue sajdah kang dingin, fafihi mongko iku tetep ing dalem, fafihi mongko iku tetep ing dalem sujud salah satu aujuhin utawi telu piro-piro wajah. Wa in sajadalil ula, bila seseorang itu sujud pada ayat saja yang pertama, maka ada tiga wajah. Asokhuha utawi luwi sohe-sohe. Bismillahirrahmanirrahim. Asokhuha utawi luwi sohe-sohe. Salah satu aujuhin iku yasudu sujud sapa wong likul limarotin kadhe saben-saben saambalan sajdatan kelawan sujud, sajdatan kelawan sujud litajadudi sababi, litajadudi sababi krono nganyar-nganyari sebab bada taufiyati hukmil awali, bada taufiyati hukmil awali ing dalam sause nuhoni hukum kang dingin. Asokhuha yasjudu likulli marratin sajdatan. Tiga jalur jalan tadi yang lebih soheh, seseorang sujud setiap ayat sajdah. Alasannya litajadudi sababi, untuk memperbarui sebab ba'da taufiati hukmil awali, setelah melaksanakan hukum yang pertama. Wasani utai wajah kang kaping pindho, wasani utai wajah kang kaping pindho iku tak fihi nyukupi ing wong, iku takfihi nyukupi ing wong apa sajdatul ula, sujud kang dingin, apa sajdatul ula sujud kang dingin nganil jamingi ando saking sekabehane. Wasani takfihi sajdatul ula anil jami'i, wajah yang kedua cukup bagi seseorang sajdatul ula, sujud pertama dari beberapa sujud, dari kesemuanya. Wa utai kaul sani, wa utai kaul sani ku kaulu Ibni Surejin, pangandikane Imam Ibnu Surej. Wa utawi kaul Ibnu Surej iku madhabu Abi Hanifata, madhabe Imam Abu Hanifah rahimahullahu, rahimahu muga-muga melasi ing Abu Hanifah sapa insyaallah. Kala wis ngendika sapa sahibul ngiddati, wong kang duweni kitab ngidah, min ashabina saking pira-pira santri ingsun, min ashabina saking pira-pira santri ingsun.
wa alaihi lan iku tetep ing atase kaul sahibul ida al fatwa utawi fatwa wahta rohulan milih ing fatwa sapa as-Syekhu Nasrul Muqaddasi Syekh Nasrul Muqaddas az-Zahidu kang ahli topo maksudnya ahli zuhud az-Zahidu kang ahli zuhud min ashabina saking piro-piro santri ingsun wa huwa qaulu Ibnu Suraj kaul wajah yang kedua cukup sujud pertama daripada beberapa ayat-ayat yang menunjukkan sajdah. Wa huwa qaulu Ibnu Suraj kaul yang demikian itu cukup sujud yang pertama adalah kaulnya Imam Ibnu Suraj. Wa huwa madhabu Abi Hanifah. Ibnu Suraj itu bermadhab Abu Hanifah. Qala sahibul ngidah min ashabina. Kalau orang yang punya kitab Iddah itu berkata min ashabina dari kalangan santrinya Zakaria Al-Ansori wa alaihi al-fatwa. Sahibul Iddah punya fatwa. Wahtarohu as-Syekhu Nasrul Muqaddasi az-Zaidu min ashabina. Kaulnya Sahibul Iddah, kaul yang dipilih oleh Syekh Nasr al-Muqaddasi az-Zaid dari kalangannya santrinya Syekh Zakaria. Bismillahirrahmanirrahim. Wasali sutai wajah kang kaping 3. Iku intola lamun suwe opo al-faslu pisah sajada mongko sujud sapa wong. Wasalisu intola al-faslu sajada. Wajah yang ketiga, kapan pisahnya bacaan sajdah dengan pelaksanaannya sujud tilawah. Ada jeda waktu yang lama. Sajada mongko sujud sapa wong. Boleh sujud lah. Wa illalan lamun ora tolak. Wa illalan lamun ora tolak. Maksudnya tidak lama. Fatak fihi mongko cukup ing wong opo al-ula. Opo al-ula wajah kang dingin. Berarti sujud yang pertama. Wa amma idza karrara al-ayata al-wahidata fis sholati. Wa amma idza karrara anapun utawi ari kalane mbolan baleni sapa wong. Anapun utawi ari kalane mbolan baleni sapa wong. Bolan baleni al ayata ing ayat al wahidata kang siji fis sholati dalam salat. Wa amma idza karrara al ayata al wahidata fis sholati. Adapun ketika orang itu mengulang-ulang ayat 1 di dalam salat pengertiannya walaupun ayat 1 tapi ayat yang sajdah itu loh. Maksudnya yang disunatkan sujud tilawah tapi diulang-ulang. Fa in kana fi raqnatin fa ya kal majlisil wahidi. Iku fa in kana mongko lamun ana apa karara. Ana iku fi raqnatin ing dalem sak rekangan. Fa in kana fi raqnatin bila mengulang-ulang ayat 1 di dalam sholat itu berada pada rakaat yang pertama. Fahia mongko utawi roknatin iku kal majlisi kaya nggon pelungguhan al wahidi kang siji. Fahia kal majlisil wahidi. Rakaat itu seperti tempat duduk pertama. Fayakunu mongko ana iku fihi ing dalem karara opo al aujahu piro-piro wajah asala satu kang telu. Maka berlaku berulang-ulang ayat 1 berada pada wajah yang 3.
Wa ing kana lan lamun ana apa karara ana iku firaq ngateni ing dalem rong rekangat bila mengulang-ulang ayat sajdah dalam satu rekangat. Wa ing kana lan lamun ana apa karara ana iku firaq ngateni ing dalem rong rekangat. Ini mengulang ayat satu dalam sholat, tapi dilaksanakan dua rakaat. Dalam dua rakaat, fakal majlisaini. Fakal majlisaini mongko kaya nggon pelungguhan loro. Ya mong dua rakaat ya, sama dengan hukumnya dua majelis. Fayungi dumongko baleni sapa wong asujuda ing sujud bila khilafin kelawan tanpa pasulayan. Bila khilafin kelawan tanpa pasulayan fayungi itu asujuda bila khilafin, kesimpulannya ya mengulang sujudnya dengan tanpa beda. Ada utawi iki ku fasun fasal switching barate fasal. Ida qara'a ari kalane maca sapa wong as-sajdata ing ayat sajdah. Wa wa hale utawi wong iku raqibun wong kang nunggang. Nunggang alada batin ing atase tunggangan fis safari ing dalem lelungan. Fasal ini menerangkan idza qara'a as-sajdata wa huwa raqibun alada batin fis safari. Ketika orang membaca ayat sajdah wa huwa raqibun alada batin, kondisinya sedang mengendarai kendaraan fis safari dalam perjalanan bepergian. Dia naik kendaraan dalam bepergian membaca ayat sajdah. Sajadah mongko sujud sapa wong bil imai kelawan isyarah. Membaca surat sajdah kondisinya berada di kendaraan dalam keadaan bepergian. Tetap disunahkan sujud tapi dengan isyarah. Hadza utawi iki ima iku madhabuna madhab ingsun. Ya madhab Imam Zakaria Al-Ansori secara otomatis madhab Imam Syafi'i. Wa madhabu Malikin lan madhab Imam Malik. Wa Abi Hanifah lan madhab Imam Abu Hanifah. Wa Abi Yusuf lan Abi Yusuf. Wa Muhammadun lan Imam Muhammad. Wa Ahmad lan Imam Ahmad. Wa Zafarun lan Imam Zafar. Wa Dawud lan Imam Dawud. Wa ghairuhum lan liyane kabeh. Selain itu termasuk Maliki, Hanafi, Abi Yusuf, Muhammad, Ahmad, Zafar, Dawud. Wa qala lan wis ngendika sapa ba'du ashabina. Wa qala lan wis ngendika sapa ba'du ashabina setengah. Wa qala lan wis ngendika sapa ba'du ashabi Abi Hanifah. Wa qala lan wis ngendika sapa ba'du ashabi Abi Hanifah. Setengah piro-piro santrine Imam Abu Hanifah daweh layas judu ora sujud sapa wa. Waqala ba'du ashabi Abi Hanifah, sebagian santrinya Imam Abu Hanifah berkata layas judu, tidak diperkenankan sujud. Maksudnya sujud tilawah. Wassawabu utawi kaul kang bener iku madhabul jamahiri, madhabe agung-agunging ulama. Kaul yang benar madhabul jamahir, madhabnya ulama-ulama yang besar. Bukan besar badannya, maksudnya pengertiannya, ilmunya yang mumpuni sekali. Wa ammar raqibu anapun utai wong kang nunggang fil hadori ing dalem ana umah. Nunggang kendaraan tapi tidak untuk bepergian, ya hanya sireng-sireng muter-muter saja.
iku falaya jusu mongko ora wenang apa ayas juda arep yen to sujud sapa raqib bil imai kelawan isaroh wa ammar raqibu fil hadari adapun orang yang berkendaraan tapi tidak bepergian berada di lingkungannya rumahnya sendiri falaya jusu ayas juda bil imai maka tidak boleh sujud dengan isaroh ya melayu ke rumah bersujud bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki ku fasun pasal swijing barate pasal. Idza qara'a ari kalane maca sapa wong ayat sajdati ing ayat sajdah. Oleh maca ayat sajdah kuwi mau fi sholati ing dalem jerone salat. Oblal Fatihati ing dalem sadurunge Fatihah. Sajadah mongko sujud sapa wong. Idza qara'a ayat sajdati fi sholati bila seseorang membaca ayat sajdah di dalam sholat, qoblal fatihati sebelum membaca fatihah. Sebelum baca fatihah tapi sudah baca ayat yang ada disunatkan sujud tilawah, sajadah. Mongko sujud sapa wong tetap disunahkan sujud tilawah. Fatihah. Oh ya takbir man. Bismillahirrahmanirrahim bila bikhilafima kelawan sulayane barang qara'aha kang maca sapa wong ing Fatihah fir rukungi ing dalem ruku boten Fatihah sajdah bikhilafi maklan sulayane barang qara'ah kang maca sapa wong ing ayat sajdah firukungi ing dalam ruku awi sujudi atau sujud. Bikhilafi qara'ah firukungi awi sujudi. Beda dengan orang membaca ayat sajdah di kala ruku atau di kala sujud. Tapi sujudnya salat lho. Fa innahu mongko temen setune kelakuan iku laya juzu ora menang apa ayas juda arep yen to sujud sapa wong dikala ruku atau dikala sujudnya salat atau rukuknya salat kok baca ayat saja laya juzu asal ayat juda tidak disunahkan untuk sujud tilawah alasane di anal qiyamah krana temen setune ngadeg iku mahalul qiraati panggonane maca karena berdiri itu tempatnya baca. Dia sedang ruku berarti kan tidak berdiri wong sedang ruku atau dalam kondisi sujud berarti tidak berdiri. Walau qara'alan lamun maca sapa wong maca as-sajdata ing ayat sajdah. Fahawa mongko temurun sapa wong lias juda drapun sujud sapa wong walau qara'a as-sajdata fahawa liyasjuda dan bila seseorang membaca ayat sajdah kemudian turun untuk mengerjakan sujud tilawah fasakka mongko mamang sapa wong disusul ada keraguan-raguan hal qara'a ana ta wis maca sapa wong al-Fatihah ing Fatihah. Ragu fasakka hal qara'a al-Fatihah. Aku sudah baca Fatihah apa belum? Mau melaksanakan sujud tapi sudah baca Fatihah apa? Fa innahu yasjudu li tilawati. Fa innahu mongko temen setuhune wong iku yasjudu sujud sapa wong li tilawati krana wacan. Ya tetap sujud al-yaqinu la yuzalu bisa. Litilawati krono wacan. Sumaya udu. Setelah sujud ya berdiri lagi. Sumaya udu mongko nuli bali sapa wong ilal qiyami maring ngadeg. Fayaqra'u mongko maca sapa wong al-Fatihata ing Fatihah. Sumaya udu ilal qiyami fayaqra'u al-Fatihata. Kemudian kembali lagi berdiri untuk membaca Fatihah. Alasane li anna sujuda tilawati krana temen setune sujud tilawah iku layu akharu ora den akhiraken apa sujud tilawah li anna sujuda tilawati layu akharu karena sujud
tilawah tidak diakhirkan. Tidak boleh diakhirkan. Hadza utawi iki ku fasun fasal switching ibarate fasal. Lau qara'a ayatas sajdati bil farisiyati la yasdudu ngindana. Lau qara'a lamun maca sapa wong maca ayatas sajdati ing ayat sajdah. Oleh maca ayat sajdah kuwi mau bil farisiyati kelawan bahasa Paris. Bukan bahasa Arab. Lau qara'a ayatas sajdati bil farisiyati. Bila orang membaca ayat sajdah dengan bahasa Paris atau Persia. Layas judu mongko ora kena sujud sapa wong ngindana ing dalem mungguh ingsun. Syekh Zakaria. Menurut pandangannya Syekh Zakaria tidak usah sujud membaca ayat sajdahnya pakai bahasa Paris. Kama kaya dene keterangan lau fassara lamun mertelaaken sapa wong ayat sajdatin ing ayat sajdah. Sebagaimana yang dijelaskan, sebagaimana seorang mentafsiri ayat sajdah. Waqalalan Gus ngendika sapa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah yasjudu lafadz yasjudu. Kalau menurut pandangannya Imam Abu Hanifah sujud. Ya beda pendapat lah. Hadza utawi iki iku fasal switching barate fasal. Idza sajada al mustami'u ma'al qari'i la yartabitu bihi. Idza sajada ari kalane sujud sapa al mustami'u wong kang ngrungokaken. Sapa al mustami'u wong kang ngrungokaken ma'al qari'i bareng sartane wong kang maca. Layar tabitu mongko ora nyambung sapa qari bihi kelawan mustami. Idza sajada al mustami al qari'i, ketika orang yang mendengarkan sujud bersama orang yang membaca. Layar tabitu bihi, padahal tidak ada hubungan dengan si pembaca dengan orang yang mendengarkan. Kok bisa tidak ada hubungan? Wong tidak jamaah. Walayan wilan ora niat sapa mustami al iktidaa ing manut bihi kelawan qari. Iku orang yang mendengarkan sujud bersama orang yang baca ayat sajdah. Layar tabitu bi yang tidak ada hubungannya antaranya qari dengan yang mendengarkan. Diperjelas walayan wi al iktidaa bihi. Orang yang benar mendengarkan bacaannya qari itu tidak iktidak bihi, tidak makmum mengikuti kepada orang yang baca ayat saja. Walahulaniku tetap kabeh mustami arrafmu utawi tangi minas sujudi saking sujud qoblahu ing dalam sadurunge korek. Walahu arrafmu minas sujudi qoblahu. Bagi pendengar itu bangunnya lebih mendahului daripada qori'nya. Bangun sujudnya lebih dahulu daripada si pembaca. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki ku fasun fasal suci ibarate fasal. Dikit lagi. La tukrohu ora den mekruhaken apa qiraatu ayati sajdati. Maca ayat sajdah lil imami kadue imam oleh ora dimekruhaken maca ayat sajdah kowe mau ngindana ing dalem mungguh ingsun. La tukrohu qiraatu ayati sajdati lil imami ngindana. Tidak dimekruhkan membaca ayat sajdah bagi imam menurut pandanganku Syekh Zakaria. Sawaun iku podo kanat utawi ono opo as-sholatu sholat ono iku siriyatan bangsa lirih aujah riyatan atau bangsa seru. Sawaun kanat as-sholatu siriyatan aujah riyatan.
baik adanya sholat itu sir, tidak keras, atau memang jahriyatan sholatnya yang disunahkan keras bacaannya. Wayas judulan sujud, wayas judulan sujud sapa qari mata qira'aha ing dalem mangsane maca sapa qari ing ayat sajdah. Wayas judu mata qira'aha, kapan orang yang membaca ayat sajdah, wayas judu mata qira'aha, orang yang membaca ayat sajdah itu sujud ketika baca ayat sajdah. Wa qala lan wis ngendika sapa Malikun Imam Malik yukrahu den makruhaken apa zalika mengkono-kono sujud. Imam Malik beda pendapat lagi, makruh sujud. Mutlakon hale mutlak, maksudnya siriyatan au jahriyatan. Wa qala lan wis ndika sapa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah yukrahu den makruhaken apa sujud fi siriyati ing dalem salat bangsa lirih dunal jahriyati dudu salat bangsa seru. Wa qala Abu Hanifah yukrahu fi siriyati dunal jahriyati. Imam Abu Hanifah berkata, makruh hukumnya sujud di waktu salat sir selain salat yang jariyah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki ku pasung suci ibarate pasal. La yukrahu ngindana sujudu tilawati fil awqati allati nuhiya manis sholati fiha. La yukrahu ora den makruhaken ngindana ing dalem munggu ingsun. Apa sujudu tilawati sujud tilawah. Oleh sujud tilawah kowe mau fil awqati ing dalem pira-pira wektu alati ya awqat. Silelati nuhia kang den cegah apa sujud tilawah anis sholati ando saking sholat fiha ing dalem awqat. La yukrahu ngindana sujud tilawati fil awqati alati nuhia anis sholati fiha. Tidak dimakruhkan menurut pandanganku Imam Zakaria Al-Ansori sujud tilawah di waktu-waktu yang dilarang sholat. Maksudnya waktu karohah. Wabihi lan kelawan dawuh la yukrahu. Wabihi lan kelawan dawuh la yukrahu qala wis ngendika sapa Asy-Sya'bi Imam Sya'bi. Wal Hasanul Basri lan Imam Hasan Basri. Wa Salim bin Abdillah lan Imam Salim bin Abdillah. Wal Qasim lan Imam Qasim. Wa Athaun lan Imam Atha. Wa Ngikrimatu lan Imam Ngikrimah. Wa Abu Hanifah lan Imam Abu Hanifah. Wa ashabur ra'yi lan pira-pira wong kang duweni wicara. Wicara niku pendapat. Wa ashabur ra'yi lan pira-pira wong kang duweni wicara. Wa Malikun lan Imam Malik fi ikhdar riwayateni. Fi ikhdar riwayateni ing dalam salah suwijine riwayat loro. Ing dalam salah suwijine riwayat loro. Wabihi qala Asy-Sya'bi wal Hasanul Basri wa Salim bin Abdillah wal Qasim ma'ata wa Ikrimah wa Abu Hanifah wa ashabur ra'yi wa Malikun fi idar riwayataini. Atas dasar la yukrahu, kaul yang tidak dimakruhkan, Imam Sya'bi, Imam Hasan Basri, Imam Salim bin Abdillah, Imam Qasim, Imam Atha, Imam Ikrimah, Imam Abu Hanifah, orang-orang yang punya pendapat yang jenius. Imam Malik dalam salah satunya riwayat berkata, wa karohat lan makruh apa dzalika wa karihat lan makruh wa karohat lan ngukumi makruh zalika ing mengkono-mengkono sujud. Wa karohat lan ngukumi makruh zalika ing mengkono-mengkono sujud tilawah sapa thaifatun pantan
minal ulama saking ulama. Wa karihat dzalika ta'ifatun minal ulama, dari kelompok ulama menghukumi makruh sujud tilawah. Niku wau. Minhum iku tetep setengah saking ta'ifatun minal ulama Abdullah ibni Ngamrin utai Abdullah bin Umar, Abdullah ibni Umar utawi Abdullah bin Umar, wa Sa'id ibnul Musayyab lan Sa'id bin Musayyab, sahabat-sahabatnya Nabi yang hebat, wa Malikun lan Imam Malik fi riwayati dalam riwayat al-ukhra kang weneh. Kelompok dari ulama menghukumi makruh sujud tilawah minhum, dari sebagian mereka Abdullah bin Umar, putraan Sayyidina Umar, Abdullah bin Umar, wa Sa'idul Musayyab, Sa'id bin Musayyab, wa Malikun dan Imam Malik fi riwayatil ukhra, pada riwayat hadis yang lain. Wa Ishaq bin Rahuweh, wa Ishaq bin Rahuweh lan Imam Ishaq bin Rahuweh, wa Abu Surin lan Imam Abu Sur. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki ku faslun fasal swijing ibarate fasal. Amen. Layakumu ora bisa ngenggoni. Layakumu ora bisa ngenggoni apa aruku nguruku. Ora bisa ngenggoni makoma sajdati tilawati ing panggonane sujud tilawah. Oleh ora bisa ngenggoni ing makome sujud tilawah kowe mau teng pundi fi halil ikhtiyari ing dalem tingkah permilih. Pasal ini menyebutkan layakumu arrukungu makoma sajati tilawati. Rukuk itu tidak bisa menduduki pada kedudukannya sujud tilawah. Layakumur rukuk tidak bisa menduduki makomah sajati tilawah pada kedudukannya sujud tilawah. Di saat apa? Fi halil ikhtiyari. Di saat waktu yang normal, waktu ikhtiar, permilih, waktu yang normal. Wahada utawi iki dawuh layakumur ruku. Tapi sebetulnya keliru wong. Hadza niku wal harfu tambihin wadza lafzu isyaratin niku. Layakumu itu kan fi'il mudhari yakumune. Tapi rujuk cantel lah, yang benar yang ngadamu ruku. Wahada utawi iki hukum layakumu ruku makoma sajati tilawah. Iku madhabuna, madhab ingsun. Ini adalah jalanku. Tidak bisa menduduki ruku pada kedudukannya sujud tilawah. Wa madhabu jamahirin ulama. Wa madhabu jamahiril ulama ilan madhabe agung-agungnya ulama minas salafi saking ulama kuno. 3 abad setelah hijrah munggah kholaf 3 abad setelah 3 abad ke bawah berarti hijriah ke bawah 4 hijriah ke bawah kholaf. Minas salafi saking ulama kuno wal kholafilan ulama dingin. Wa madhabu jamahiril ulama, itu madhabku, kata Zakar Ansori. Juga madhabnya ulama-ulama yang hebat, ulama-ulama yang agung dari kalangan ulama salaf, ulama kholaf. Wa qala lan wis ngendika sapa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah rahimahullah muga-muga melasi ing Abu Hanifah sapa Allah. Dawe ngeten yakumu bisa nganggon-nganggoni apa ruku. Yakumu bisa nganggon-nganggoni apa ruku. Makomahu ing panggonane sujud tilawah. Wa qala Abu Hanifah rahimahullah yakumu makomahu. Imam Abu Hanifah berkata bahwa rukuk bisa menduduki pada kedudukannya sujud tilawah. Wa dalilul jumhuri utawi dalile agung-agunging ulama iku al qiyasu qiyas.
menyamakan suatu hukum yang ditinjau dari ilatnya. Sama ala sujudi tilal ngala sujudi sholati ngatasé sujude sholat. Wa dalilul jumhuri al qiyasu ala sujudi sholati. Dalilnya agung-agungnya ulama adalah qiyas, menyamakan ala sujudi sholati pada sujudnya sholat. Wa amal ajizu ngani sujudi fayumi'u ilaihi. Wa amal ajizu anapun utawi wong kang apes, adapun orang yang tidak mampu. Wa amal ajizu anapun utawi wong kang apes ngani sujudi ando saking sujud iku fayumi'u mongko isaroh sapa ngajis ilaihi maring sujud. Wa amal ajizu adapun orang yang tidak mampu ngani sujudi dari sujud fayumi'u ilaihi maka cukup isaroh. Kama yumi'u kaya oleh isaroh sapa ngajis. Kama yumi'u kaya oleh isaroh sapa ngajis bisujudi sholati kelawan sujud sholat. Seperti kama yumi'u bisujudi sholati, seperti isarohnya orang yang tidak mampu dengan sujudnya sholat. Maksudnya sujudnya sholat tidak mampu, ya isyarat. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki iku fasun fasal suci ibarate fasal. Sampai ini bawah. Fi sifati sujudi ing dalem mertelaken sifate sujud. Iklam weruh sira. Annas sajida litilawati lahu halani. Annas sajida temen setune wong kang sujud. Litilawati krana wacan. Secara otomatis bacaan sajadu tilawah. Litilawati krana wacan lahu iku tetep kadhe sajid halani utawi tingkah loro. Iklam anna sajida litilawati lahu halani. Ketahuilah sesungguhnya orang yang sujud tilawah itu ada dua keadaan. Ahaduhuma utawi salah suwijine halani. Ahaduhuma utawi salah suwijine halani iku ayakuna. Arep yen to ana sapa sajid, ana iku kharijas sholati ing dalem jabane salat. Ahaduhuma salah satu dari dua keadaan ayakuna kharijas sholat. Sujudnya bagi orang yang sujud di luar sholat. Wasani utai kaping pindho ne iku ayakuna arep yen to ana sapa sajid ana iku fiha ing dalam sholat. Yang kedua sujudnya di dalam sholat. Yang pertama di luar sholat, sujudnya yang kedua di dalam sholat. Wa amal awalu anapun utawi kang dingin. Iku faida aroda. Mongko ari kalane ngarepaken sapa sajid ngarepaken asujuda ing sujud. Jawabe ida aroda nawa mongko niat sapa sajid. Niat sujudat tilawati ing sujud tilawah. Amal awalu faida aroda sujuda nawa sujudat tilawati. Adapun penjelasan yang pertama, ketika orang yang sujud menghendaki sujud, maka niat sujud tilawah. Wa kabbaro lan maca takbir sapa sajid lil ikhrami krana takbiratul ikhram dan baca takbiratul ikhram. Warofanga lan ngangkat sapa sajid yadaihi ing tangan lorone sajid hadwa mangkibaihi hale beneri pundak lorone sajid. Allah lurus Allah. Hadwa mangkibaihi hale beneri pundak lorone sajid. Warofanga yadaihi hadwa mangkibaihi, angkat kedua tangannya lurus dengan pundaknya.
Kama kaya dene barang yufngalu kang den lakoni apa ma fi takbiratil ikhrami ing dalem takbiratul ikhram lis sholati krana salat. Kama yuf'alu fi takbiratil ikhrami lis sholati. Takbiratul ikhramnya di saat sujud tilawah Allahu Akbar gitu. Kama yuf'alu fi takbiratil ikhram lis sholat. Sama persis dengan takbiratul ikhram di kala sholat. Summa yukabiru mongko nuli maca takbir sapa sajid takbiratan kelawan takbir ukhra kang peneh. Summa yukabiru takbiratan ukhra, kemudian takbir yang lain. Untuk apa? Lil huwiyyi krana temurun ila sujudi maring sujud Allahu Akbar, turun untuk melaksanakan sujud. Walayar fangulan ora ngangkat sapa sajid fiha ing dalem takbiratul ihram, orang ngangkat al yada ing tangan. Orang yang mau sujud tilawah bangun dari sujud tilawah baca takbir, tapi walayar fangu fiha al yad, tidak perlu Allahu Akbar tangannya diangkat. Wahadi takbiratu utawi iki takbir asaniatu kang kaping pindho iku mustahabatun den sunataken. Laisat kang ora nono apa takbiratu saniyah, ora nono iku bisartin kelawan syarat. Wahadi takbiratu as-saniyatu mustahabatun. Takbir yang kedua ini mustahabah, disunahkan. Laisat bisartin, bukan termasuk takbir yang jadi syarat. Katakbirati sajati sholati kaya takbire sujude sholat. Wa amat takbiratu anapun utai takbir al-ula kang dingin. Takbiratul ikhrami rupane takbiratul ikhram iku fafiha, mongko iku tetep ing dalem takbiratul ula. Salah satu aujuhin utai telu piro-piro wajah li ashabina kadwe piro-piro santri ingsun. Wa amat takbiratu al-ula, adapun takbir yang pertama takbiratul ikhrami rupanya takbiratul ikhram fafiha salah satu aujuhin, di dalam pelaksanaan takbir yang pertama berarti takbiratul ikhram, salah satu aujuhin ada 3 jalur wajah li ashabina bagi santri-santrinya Syekh Zakaria Al-Ansori. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.